Dadah. Ya Allah, anak orang. Ngomong. Ya Allah, anak orang ini. Pedes. Tak mundur. Pedes loh, Mbak. Lah, kela, kelen, kelen, dadah, kelen, dadah masih dadah, pret. Engkau nak bocah arum bintang mas bintang mantu, engkau tak anu genten kecek one. Enggak. Madu per ini, madu ngalor ini, lalu lalu itu lah. Yogi kerupuk ikut kerupuk kita ye. Risik. Dulang kok kelana? Wah, dulang kesel aku. Main balik ngono madang. Balik omah ya. Nyapangan mentas, tak video mentas. Enak. Aku sing duwe pan lho. Kamu ni. Gendang gede, lah untune wis bapakna lho. Heeh, tiap bapak iku mah gede wis. Gak oleh nek anu, gak oleh nek terjun wi. Mah aku nek terjun. Nang lanane ten ngono lho. Kalenane ten lho. Enak. Bendang gede ya. Dan latih mangan wedhus. Ku merumet dhewe yen kok kaya ame. Manu Pak, coba Pak sing ngetes bener-bener ngene. Guri, Bu. Terjun, mah. Nah, mah getang ngene Mbak Rika kae kalane mili loro pisan. Ini sar dhuwur. Kali. Kali, kayak banyune mili terus. Kelen Maulana. Kelen Maulana. Nangis. Jenengmu siapa? Jenengmu siapa?